Oke, langsung saja bareng Sugar Logo. Dikasih memori perkasih. Juga spesial buat warga tercinta. Yang bisa nyanyi boleh ikutan nyanyi. Telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdirnya meminta. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdirnya meminta. Bersama, mengemai kita bercinta.
Istimewa sekali Mas Gary. Luar biasa ya. Mas apa Jel? Mas Gary Cokolato. Oke. Okay. Dikasih lo berlangit ini ya. Spesial kembali buat semuanya. Thank you.
Tepuk tangannya mana dong buat setelah gawang. Tantanya 2000 ya. Matur suwun saya. Thank you.
Oh.
Jos, bulan di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Bintang sepi menyendiri, berselimut sunyi, selalu mencari. Malam semakin gelap tanpa kau sang rembulan. Bintang sedih bermuram tanpa kau sang rembulan. Bulan di mana kau kini? Jangan kau sembunyi. Bulan di mata kaki ini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Bintang sepi menyendiri, berselimut sunyi, selalu mencari. Malam semakin gelap tanpa kau sang rembulan. Bintang sedih bermuram tanpa kau sang rembulan. Bulan di mana kaki jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Naluriku berkata, bulan masih ada dan menanti bintang dengan penuh damba. Juga gelisah merana dan menanggung rindu dalam penantian. Bulan bintang pun merindukanmu. Berselimut sunyi, selalu mencari.
Kekatiokan pun bersetak ikai Kodikau kamar akan secara katipaten Kontarangin jauh katipaten penurutku Katipaten kakoh turunkan saru dinantir Sinai purakan sarwa hidupku Kemah rupak karta tata turah harci Panjang jauh kota pada puncuk luhur kawi gawani Pasir sabun rumuk di gunung kini kapan dan yang terang empat gunungan yang dekat sendai Peringatan Nawi Pasa Pindak Ngayun akan bandara Nagi Prabu Kloto Sewan Tersak Mat Jugun Tidak melarang watan yang kasih patung kediri sempat yang dengan pada ngelamar kusung keisong Langit dasar manut yang kaki Dunia wanita kan suci Pertapan wonten ing salah petik gua selopan klik Dasar wanita ang gereng urun polokromo Angga degiri patah boyo setan kemawan ikan setan Dabal kotor akan awin kumpulang hari jakat royo Kudikoy kaktipun suwitari bilik dewi sobalanjit Patah pernah sayur projo sakit nang hari monco Poro bupati poro matri kata selera berkat ganjur kayu kalian seno jesok lagi Hey, hey, oh, oh, hey, hey, oh, hey, hey.
Patih Pujanggono kasebut Patih Pujanggono. Eka kamu ya tubuh. Dereng ke para prabu trono sewa tuh boyong kusuma di opelangi. Thank you.
Yeah. Yo kodong kere os iya ha Thank you.
Ayo. Yuk. Watu ini sisi no. Ayo Gus. Ayo. Ayo kencengi Gus, kencengi. Yeah. Besok rasa ngiri omong ayu loh. Besok boleh penonton sing ayu sing di barang. Loh lah kalau lunggu. Ayo yut, tanjak nih kati becek yut. Thank you.
apa tok Gus ukat nang ngono iki. Ayo. Iku sandale gurimu mbok selang lho. Antraksi. Dah, Gus. Kalunge sapa anyar? Iku mang tuku. Wah, tuku lho. Eneng palen ploso kuwi mengko tuku. Kae iku. Bapak ben bojone ngerti lek iku nganune kok. Ya ya. Antraksi. Salto sik to, Gus. Kasungkan Mbak Iko. Kasungkan Iko. Ayo. Interaksi. Dang ngake kok, bos. Pukul, Mas. Jagung lah kok ditanduri goblok nek ditanduri iku urusane sing dhuwur hancur to kon antraksi setega antraksi ya sandal bro ha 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 asik
Asina. Golek sing apik. Golek sing apik. Dolan nang golek sing apik. Ora seteng kok. Oh ngono. Piye to? Masa bojomu sak tebok kowe. Amin, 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 amin. Eh, wedi satu nyilongo sandal sih kalau. Lah, lah kowe gorong ya? Eh, ketawa itu, ayo dhewe go meloro ngerti aku awakmu. Jungkir walik koyo kemi di pedes ngono kok. Ya. Lah. Kebar piye? Ini yo goblok. Sok. Sik, jajal sik. Yo mo, babah penjajal sik. Kadian. Yo mo, karo karo wayah. Karo wayahe. Alah bisa nek kowe iso. Ya. Jajal. Wong untuku abu koyo ngene, cetak belane kon kok. Apa? Kon ngelek rambutan wae lepencek. Gagermu ngono tuku abu. Rai benjol kabeh. Ah kan amat gagermu ora. Ayo. Amin, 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 amin. Aja purek ta. Aja purek, Gus. Aja ida-ida kira-kira mikir opo iki. Arek kok. Ya wis. Acarae bapak iki yo jenenge. Jenenge yo. Eh iya ya. Apa rek, Pak? Wayahe, wayahe. Wayahe, wayahe. Haul, haul. Nah, Gus takoni iki acarane opo? Bismillahirrahmanirrahim. Goblok. Yun aku ngomong salam. Kemeru baru ini. Buyar! Gorong salam kok buyar. Salam. Temenan. Salam sik to. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami keluarga besar Turonggo Seto Legowo memenuhi undangan Bapak Suwoto. Yo. Suroto. Suwoto. Oi Suwoto ndi? Tawoto. Eh, aku ora ngajar ra dibayari kowe, Go. Yo. Oh. Lho, fotone digoceli ngene. Susu AHR. Mata niji, kau ini geger mu. Hei, semua cetak kak. Dia cetak cai kilo. S usu, ahar, mata ini di.
yo goblok tulisane pompong. Goblok kabeh. Tak iso ngenteni sing iso. Tak yo ora temen goblok untuk sing apot iki ana. Oh, kotrok. Tak iso ngenteni sing iso ngene iki lho. Ayo nyo. Aku gak iso yo goblok. Cek wajon, wajon, wajon. Diwajo, diwajo. Ketoro nang undangan rong ewan yang ini. Ngawur. Solo lima ratus. Su Bapak Suhardi. Ah, Pomini ganti ya. Kon mamok ya. Hey, di sini ada Pomini. Yombo iki lho, jeneng. Bapak Suhardi. Ibu Sartini Garing Bapak Suwoto. Garing, gak usah garing. Hey. Langsung di. Aku dak aduk pitik. Yo. Nek garing ngene iki dilewati ta yo. Mau dilewati. Dengan Ibu Sartini. Oh, sekolah. Bapak Suwoto. Muwe opo iki? Jenenge kok apik. Moh, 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 moh. Goblok emes. Kami keluarga besar Trogeseto Legowo. Terima kasih atas apa? Apa? Atas keluarga besar Ibu Hartini, kalian Bapak Sawato. Bapak Suwoto. Bapak Suwoto Moe. Apa Moe? Oh, yes, yes. Apa Moe? Dusun Kesamben Desa Klopo Bawangan Kecamatan Ploso Kabupaten Jombang. Bongano. Mugo-mugo adik sapa? Kae. Adik iki rek opo nek? Ni. Ni. Yo, adik Nis. Adik Nizar Putra Mardika dadoso yugo ingkang soleh. Muga-muga adik Nizar dadoso ingkang yugo soleh. Muga-muga adik Nizar Putra Mardika dadoso ingkang soleh. Amin. Arepku sendok ngakno penting lah. Pun nggih. Assalamualaikum Muhammad. Wes sesakake. Wes ditungakno. Wes penontone ditungakno. Tungakno penontone ditungakno. Muga-muga penonton masyarakat Kasemben, Kesamben. Iya, Kesamben. Sehat walafiat. Amin. Kata rezekine. Amin. Kata anake. Kata WA. Amin. Jaluk aku. Kon iki kan. Kate golek saweran ta kon. Muga-muga mantuk mriki diparingi selamat. Amin. Wis. Nek nyanyi sindane yo. Hah? Nek nyanyi. Sindane nyanyi. Waduh kae. Jaluk o. Nganu. Sik. Njaluk lagu yo. Kowe nanti. Yuk lagu tak kowe. Ya terus. Pun nggih. He. Ah kita mung undangan. Kok yo nganu ta. Apa? Aku kata njaluk tolong awakmu, Gus. Njaluk tolong, gak tau nolong, njaluk tolong. Aku njaluk tolong api-api, oh Gus, ya apa? Ngetengi bojomu. Gegermu. Apa siap. Wis tak jamin meteng-meteng. Siap. Wong kene sing apa-apa durung tau demek kowe maneh. Sik, apa to njaluk tolong awakku tenang. Kok apa kok tengah lah sih. Iya, mangkat karsan. Aku butuh banyu. Banyu kok ngono kuwi gak metu. Banyu iso. Ya piye lah aku nang omah nggih apa? Ya sumur. Sumur apa? Sumur kompat.
Iso ta? Iso. Dapakno kuwi dikumpuh. Piye carane ngene iki? Blok. Nek karang opo ga? Kita gak cemur kompan. Gak. Piye sih contohno sik dadal sik. Contohno sik. Piye? Piye, Gus? Ya. Dapakno iki. Oh, ya. Kok gak metu? Dipancing. Oh, dipancing. Bos, bos. Dipancing. Oh, goblok. Ngene, entek sopo rek? Lah jare dipancing. Oh, ya. Wahyu mana yang gua? Ini lo awakmu ya? Kapan kok? Ngapain gua banyu? Kelima. Apa? Apa? Sumur kumpul. Ah kenapa? Ngek ngek. Oh sumur kumpul kan tadi sumur kumpul. Terus? Ngek. Apa nih tingek? Ini yo. Kok metu banyu nih wape kayak air mancur? Oh iso. Eh aku goblok kok tahu. Sing tadi sumur pompa ini siapa? Kan tadi sumur pompa? Aku? Oh alah ini kok agak? Yoyo goblok kan sumur pompa ini dia pano, tioglek jari metu banyu nih jari metu banyu nih dipancing, gaya cacing. Lepas mancing ya cacing kok. Lah kayak apa? Dipancing gawe banyu. Kok dipancing. Jadi dipancing. Kan saya diombeni. Gak kene tak anu. Sumur kumpul sumur kumpul. Sumur kumpul kate ngombe dhewe. Mangap. Kowe kurang ajar wong tuwa mok semprot ngene iki. Heh. Di golekno nganu aku. Golekno siji ning ngendi. Dan. Golekno. Mang jare ngomong sumur kumpul. Kok aku dibasahin. Kok aku masuk angin asane ni mama aku.
gak oleh gunung teles-teles. Gak sebatang. Mana sopo wi? Gus. Kok kayak kemidi pedes. Nyambut gawe mangono artis e. Artis e tak goblok pisan. Lek ngono kok ketok piye? Wi meteng to? Jek aku lo gak bencok. Masa? Oh, guyu-guyu merangsang kapok kon kok. Bokongmu jan bokongmu. yuk lagu yuk. Piye-piye? Yuk sapa? Kowe sapa? Kowe anak ketek. Pep, ya. Kowe anak ketek, Gus. Kowe anak kirik. Aku delok anak ketek. Lagu. Apa? Pacarku keganjenan dari capek-capekan, matanya jelalatan, dasar kawin-kawinan. Dia selingkuh lagi dengan cewek seksi, katanya sudah pasti mau kau nikahi. Aku ora popo. Aku ora popo. Selingkuh ora popo.
dia selingkuh lagi.